Piagas Video and Bake Channel. Hahaha.
Thank you.
Saya di awal,
Oh,
Kembang latihan.
mitbar ngibari cakap mulan doro ngelagamu gai kunung katumpul mumbar gagasan satemah teko ngimpi. Thank you.
Bye.
tanah burung panah luwatan ono Sampai
Kepada atur-atur subuh siang, subuh pepanggian. Kalian kan warga budaya Jawi, Pak Dirupan Sari, bangkit Pak Pancak, tidak budaya. Ini KPMP berjalan Bawa Warso. Adi Pambian itu berjalan Romo Tarjo, dan berjalan pun Bopo Kalsik Sarmi. Kalau dengan siang sama ini, kok kalah bintang minggu, Pak. Para gelar wonten ipun paguyuban pinaya caos pangipun aturan sagung para pambeksa duit sagung para pambeksa kakung wiwaputri sadèrèngipun pawiyatan kawula minangka susuli kepanjenengan agung samudra ing pangangsang bingung ing mangke boten pas kirang salakungipun kawula sak rombongan sadèrèngipun pawiyatan kalihan kaparang aturaken sedaya lepat amarga tansah pinaringan pangapura ing wasana ngaturaken sugeng siap sugeng amir saling atos purna ning gati suruh dina jaya ning rat lebur prastuti purawadya wasana pancakrida rancak rahayu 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 kawula nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.
Bye.
matur menika mugi-mugi wae kita saopo masih paling sewara. Thank you.
Oh,
Tara Mikasu Dominant and Video in